Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladziina laa yarjuuna liqaa'anaa laulaa unzila 'alainal malaa'ikatu aw nara rabbana. Laqad istakbaru fi anfusihim wa 'ataw 'utuwan kabira. Yauma yarawna al-malaa'ikata la busyra yauma idzil mujrimiina wa yaquluuna hijran mahjura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Wa qala alladziina lan ngucap sapa alladziina wong akeh la yarjuna kang ora arep-arep maksud ora meyakini sapa alladziina liko ana ing ketemu ingsun la yakhafuna tegese ora kuwatir sapa alladziina al-ba'sa ing anane tangi sangka kubur. Wong-wong sing yakin ra bakal ana tangi sangka kubur iku komentare laula unzila alainal malaikatu. Laula unzila mbok yo den turono, halla unzila mbok yo den turono alaina ing atase kita sapa al malaikatu malaikat. Fakanu mongko ana sapa para malaikat rusulan iku pira-pira utusan ilena maring kita. Awnara to ningali kita robana ing pangeran kita. Fanuk baro mongko dikei kabar kita. Dikai kabar di anna Muhammadan kelan saten Muhammad itu Rasulullah utusane Rabbuna. Qala dawuh sapa Allah taala laqad istakbaru fi anfusihim. Laqad istakbaru teman-teman sombong sapa ngakeh takabbaru tegese sombong sapa ngakeh. Fi anfusihim fi sya'ni anfusihim ing dalem awake utawa tingkahe awake kabeh. Wa atolan lajut sapa ngakeh sapa tegese lajut sapa ngakeh utuhan kelan lajut kabiron kang gedhe. Wong-wong sombong kabeh bitolabim kelawan golekine wong akeh. Nuntute wong akeh ru'ya tawahi ing ningali ning Allah Subhanahu wa taala di dunya ing dalam dunya. Wa atau bilwawi kelawan wawi ku ala aslihi ngatasé asline atau panjen nggih nakis wawi. Bi khilafi itiyan lan badane lafat itiyan bil ibdari lan digenti ya fi Maryam ing dalam surat Maryam. Yauma yarawunal malaikata ing dalam dinane ningali sapa ngakeh malaikata ing malaikat. Fi jumlatil khalaiki ing dalam barengane pira-pira makhluk yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa nasbuhu tanasapi yaum bi uskur utawa biskur lan lafat uskur. Muqaddaron hale den kira-kira ana uskur yauma yarawunal malaikata. La busyra iku ora ana berita gembira iku mujud, ora ana kesenengan iku mujud yauma idin ing dalam dinane yauma yarawunal malaikata. Lil mujrimina kedhe pira-pira sing dosa. Manane mujrimin ayul kafirin tegese pira-pira sing kafir. Bi khilafil mukminina kan berbedane wong mukmin, falahum mongko iku di al mukminun al busyra ta berita gembira bil jannati kan bus warga. Wa yaquluna lan ngucap sapa kufar, ngucape hijra mahjura, utawi iki wis ketutup sangka kaapian. Manane hijra mahjura pokoke hijra ketutup, mahjura dihalang-halangi. Pokoke saiki wis ketutup sangka kaapian. Ngucap ngono ala adati mengatasi adati kufar di dunia ing dalam dunia. Idza nazalat nalikane tumurun bihim kan kufar apa syiddatun apa kerepotan. Ai iwazan ma'adzan to audan ma'adzan tegese perlindungan sangka barang sing elek. Ya saiduna karepe njaluk perlindungan sapa ngakeh minal malaikat sange malaikat. Kala dawuh sapa Allah taala wa qadimna ila ma'amilu. Wa qadimna nyuguhna ingsun. Maksude wis menyuguhkan ingsun. Amit ta tegese wis nyejo ingsun, maknane wis dhisikno ingsun. Ilama maring perkara amilu kang lamar sapa kufar bin amalin sanging amal, minal khairi sanging apik. Kasodakoten godine sedekah silaturahim lan silaturahim. Wa qira defen lan mulya tamu. Wa qira defen lan mulya tamu. Wa ighatsati malhufin lan nulungi wong sing susah utawa butuh pertolongan di dunya ing dalam dunya. Wong-wong kafir ngamali tak dhisikno piwalese ning donya. Akhire ning akhirat faja'alnahu. Mongko gawe sapa ingsun ku ing amal tak gawe habaan ingkang dadi debu manturon sing ditebarno. Atau fata morgana iki. Wa utawi al-haba al-mansur iku ma perkara yura kang den ningali apa ma. Fil kuwa ing dalam pira-pira jendela alati kang alih kang ngatasi al-kuwa samsu te srengenge. Ditingali kalbubari kok dene onane debu al-mufarraqi kang beterbangan. Ai mislahu tegese khalis padane al-hubar al-mufarraq fi adami nafi'in dalam ora anane manfaat bihi kelawan iki. Iki amal maksudnya istilah sawaba krana ora ana ganjaran wujud fihi fi amalil kufar li adami syartihi krana ora anane syarate amal.
Wa ijazauna lan den walas sapa kufar alaihi ngatasé ngamal fid dunya ing dalam dunya. Ashabul jannati te pira-pira penduduk swarga yauma idzin ing dinane kiamat, yaumul kiamat ing dalam dina kiamat iku khairun wa apik apane mustaqarron, apane nggon netepe. Minal kafirin dibanding wong kafir fid dunya ing dalam dunya. Wa asanu lan luwe apik apane makilan dadi nggon turune, nggon santene, nggon turu awane. Minhum dibanding kufar mau diuqa ilatin kese panggonan nggon turu awan fiha ing dalam jannah wa ya ta ila iku al-istirahat iku istirahat nisfan nahar ing separone rino fil harri ing dalam musim panas wa khidalan ten alaf ing dalika sanging mungkon-mungkon dawa asanu makila apa ing kidul hisab apa selesai hisab finis sinahar ing dalam separone rino kama kok sine perkara waroda kang tumeka apa fi hadis ing dalam hadis. Wa yauma tashaqqaqu la ing dalemane dinane suwek apa asama ulangit. Kulo sama ini saben-saben langit. Suweke bil gomami kelan anane mendung azab. Ma'ahu sartane gomam, maksud mriki gomam mendung azab. Wa te gomam goimun iku mendung abyadu kang putih. Wa nuzilalan den turuna sapa al malaikatu malaikat ning kuli sama ing lan sanging saben-saben langit. Lan jilan kelan turun tenan. Wa te yaumul kiamat idin kiamat. Wanasbuhu taina sape ikilah dawuh wa yauma tashaqqaqus sama iku biskur lawan dawuh uskur muqaddaron wa fi qiraatin bi tasdid sini tashaqqaq dadi wa yauma tashaqqaqus sama dadi sasine ditasdid wa yauma tashaqqaqus sama wa yauma tashaqqaqus sama bi tasdid sini tashaqqaq itu mita lan ngira asalnya fil asli fi ukhra inda wa fi ukhra indam qiraatin liya wa nun zidu binuna ini kelan nun wa yauma tashaqqaqus samaa'u bil ghamam wa nuzilal malaika wa nunzilul malaika binuna ini kelan loro sing asaniyatu sing kedua sakinatun mati wa dumulam lan dumailam sarwan muga boten wonten amil nasib jasin wanas bil malaika lan nasopi malaikat maksudnya wa nunzilul malaika tanzila wa nuzilal malaikatu tanzila wa fikiraaten berarti wa nunzilul malaikata tanzila. Al-mulku yauma idzil haqqul rahman. Al-mulku utawi kerajaan yauma idzin ing dalam dinane iki. Al-haqqu iku dadi barang sing nyata sing mesti lil rahmani kedhi Allah sing rahman. La isyriku ora nyekutoni hu ing mulku ing Allah fihi fil mulki sapa hadir wong siji. Wa kana lan ana apa al-yaumu dina yauman iku dina al kafirina atase kafirane iku asiran kok angel banget. Bi khilafil mukminin kan berbedane wong mukmin. Wa yauma ya'addu dzalimu 'ala yadihi yaqulu ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Pun kula terangaken iki terus niki nunjukno nek agama niku ya agama. Agama niku gadah khayal. Terus agama mulai zaman Nabi Adam ngantos samangke ngantos jemben dugi kiamat niku wonten khayal. Khayal niku jenenge padha tapi cara keyakinan boten padha. Misale ngaten. Keyakinane tiyang Islam Kanjeng Nabi Muhammad diutus lewat malaikat sinten? Jibril. Tapi wong kafir ora kurang pasal. Ya ora pancen tenan ana malaikat ya malaikate iku muncul ketok di permukaan terus ngumumno nek Muhammad itu resmi utusane Gusti Allah gak kurang ajar la qatis takbaru fi anfusihim wa atau utuwan kabira utawa ana robana pancen pangeran muncul ning permukaan terus ngumumno nek Muhammad itu rasule nek ora ya aku ora ngandel saya Muhammad bodoni iku jare tiyang-tiyang napa kafir dadi nek cara istilah tengene surat Isra autus kita sama kama ja'amta alina kitaban au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakuna laka baitum min zukhrufin au tarqa bisama walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alina kitaban naqra dingaten ya rumono terus sampean benak dadi kiai dadi wong saleh iku ora kagetan tiang-tiang kafir percaya anane Allah Subhanahu wa taala yo yakin tenan nek tinggal langit bumi ku apa. Cuma ketika Allah milih Rasul Muhammad itu mereka janggal dan ingin memastikan nak Rasul itu diumumno pangeran dhewe. Itu disebut apa al-ta'tiyah billahi wal malaikati
Qabila. Jadi kanjeng Nabi diapit Allah, misalnya kanane Allah, kirine malaikat, terus dimaklumatno untuk SK. Nak ndekne iku utusane Allah, kudu di atas materai. Lho iya yang kafir wis pinter. Walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban. Jadi Muhammad kalau iso terbang ning langit, ora kok sekedar terbang medun nggawa kertas berstempel resmi. Nak ndekne rasul. Jadi wong kafir ya maju meneh iki brengkel tapi napa maju. Wis maju ne walan nu'mina li ruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban nakro. Terus kanjeng Nabi kan dawuh teng pangeran kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasul. Mulane dari sini ulama itu ngambil hujjah. Kebenarannya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sing paling roh iku ulama. Carane piye? Kudu anti keramat. Keramat iku ana tapi kudu mbok anteni. Perkarane nak setiap kebenaran iku butuh amrun khariqun lil adat. Irungokno iki nek sampean menggal kata-kata kula dadi ruwet. Kula baleni malih. Kowe nak kepengin bela Kanjeng Nabi Muhammad iku nganggo manhajul ulama. Carane piye? Agama ku mbok bela mbek akal sehat, aja mbok bela mbek keramat. Keramat iku amrun khariqun lil adat. Barang sing nyulayani napa? Adat. Iku nak digawa nabi disebut mukjizat, nak digawa wali disebut napa? Keramat. Mergo nak mbok bela mbek keramat iku wong kafir malah nuntute aneh-aneh. Iku Kanjeng Nabi kon teko bareng malaikat utawa bareng Allah terus dimaklumatkan, diiklankan bahwa beliau itu roh. Itu kan tidak mungkin terjadi. Siji Allah ora iso didelok ning dunya. Utawa malaikat yo ora kena didelok. Ora kena didelok ngeten dawuhe pangeran. Walau ja'alnahu malakal la ja'alnahu rajulan wala labasna 'alaihim ma yalbis. Dawuhe pangeran niki rumakno iki pentingnya akal. Umpama Allah mengutus malaikat dadi rasul utawa rasul itu sangka jenis malaikat misalnya Jibril. Engko Jibril yo mendo dadi manusa. Kula baleni malih. Umpama Allah ngutus Jibril iku yo tetep mendo manusa. Mbok dadi kaya roket ra gelem ke Jibril. Pokoke dadi maksudnya malaikat Jibril itu gengsi kan maksudnya kan yo ra gelem. Karena semua ahli hadis sepakat Jibril itu nak mendo sahabat itu mendo Dihyah Al-Kalabi. Nggih, sinten mendo Dihyah. Kok ganteng-gantenge sahabat itu Dihyah Al-Kalabi. Tak satu pun tarikh sing nyejarane Jibril itu mendo Bilal, paham? Dari sapa Jibril gak dene apa? Gengsi. Kabeh riwayat itu nyeritakno nak Jibril itu mendo sinten? Dihyah Al-Kalabi. Kok ganteng-gantenge sahabat sinten Dihyah Al-Kalabi. Ora ana sejarah Jibril mendo sinten? Bilal. Nah, contoh wong saleh iku ora gelem mulai rugen mergo meneh. Mon. Lah anak mendo wong, mendo kaya Dihyah utawa kaya wong kok wong darani Jibril ya manungsa. Walau ja'alna rajulal. Walau ja'alna malakan. Iki la ja'alna rajulan. Nah, sampean tanglet, yo ora Gus maksude ku Jibril sesuai bentuk asline, entek bumi. Jibril niku bentuk asline niku nak diceblokno teng bumi ra kuat muat. Jadi sirah Jibril yang langit, sikile ning bumi ora kuat. Lah nek ngono ora sidono nabi, ora sidono wong kafir mergo Kanjeng Nabi ora wis nabi, top-tope makhluke Allah. Niku roh Jibril kesempet. Go nabi nate kepengin roh Jibril bentuk asline, Jibril dielingno. Ya Muhammad innaka la tutiku dzalik, kowe ora bakal mampu. Ora, aku penasaran aku iki kancamu ora tau roh bentuk asline. Sampai 3 kali. Bareng Jibril pemanasan, tangannya dicekel langit, sikile itu nembus bumi, kan Nabi kesempet. Berarti kan gelem ra gelem kudu koyok manusa. Nah koyok manusa didustakan yang sama. Mergo dianggap manusa. Nah tetep Jibril ra sidono rasul-rasul lan mergo mati. Ayo bingung no, jalukane manusa iku bingung. Lah mulane ana dewa-dewi. Terus wong Cina darani dewa, kok wong-wong darani wong Cina, wong putih India lho. India darani dewa Wisnu macam-macam. Pokoke kabeh agama itu khayal dhewe-dhewe, sitok darani ngene, sitok darani. Wong kafir lah istilahno ya unzila alinal malaika, kita dapat kabar dari
Pertanyaannya kan ini lho, wong kafir kok ora malaikat, wong ora iman kok nyebut malaikat. Jadi ini dua versi dhewe, malaikat ku sapa iki dua versi dhewe. Mulane agama iku aneh, mulane butuh ulama. Kula baleni malih. Lah ana agama ora iso dibela mek keramat, kudu dibela mek akal. Agama iki kaum yakilun, kaum ya tafakkar. Lah carane bela mek akal piye gampang ngeten carane tak warai. Kula tanggo takoro filawon. Anak hujjatullah dari cara istilah Abdul Qadir anak hujjatullah aku hujjah pangeran kabeh ulama dadi hujjah pangeran kok sing mubasarah mek manusa ulama. Misale ngeten. Tak warai ya ilmu mantek sing diridani Allah. Kanjeng Nabi ditantang wong kafir. Mat nak kowe pancen parek pangeran tenan. Saiki Amr bin Lu'ay pokoke sok mbambahi Kanjeng Nabi sing dhisik. Amr bin Lu'ay sampai sak mbambahi dhisik. Iku tangekno, Mas. Nek sebut tangekno nenek moyang kita, leluhur kita tak takoki. Kowe iku rasul tenan ta ora? Bagaimana berita di alam lain di sana? Kamu itu diakui ndak sebagai apa? Rasul. Mergo wong mati dianggap wong sing roh alam lain. Terus ketika Kanjeng Nabi ra iso wong kafir keplok, berarti Muhammad gagal. Paham ya? Ora iso mbuktekno nek dekne para pangeran kabeh karepe mustajab. Pertanyaan cerdasnya gak ngono mestine ngene. Nak kowe bela Nabi Muhammad, mestine sing wong kafir jadi tersangka ngene, dibales ngene. Yang membuat ukuran kebenaran dengan menunggu orang mati dihidupkan itu kan Anda. Saya tidak ikut bikin ukuran itu. Oh yang ingin bikin Anda kok saya jadi korban. Yo tangekno dhewe wong sing gawe ukuran itu. Paham ya? Lah wong Islam dhewe melok goblok karepe Nabi kon nuruti ben ketok hebate. Lah iku ngajak goblok bareng. Kowe ngaji saiki tak tobatno, nek kowe cek diutek ngono mari murtad. Artinya kan Anda terprovokasi orang kafir kepengin Nabi menunjukno nek para pangeran nangekno wong mati. Jika kowe bareng Nabi ra iso, kok ra iso kan? Lah kowe setengah kafir. Ora usah ngono, ngene carane logika sing bener. Ngukur kebenaran dengan membangkitkan orang mati itu idenya siapa? Orang kafir kan? Kalau idenya orang kafir ya ngene Kanjeng Nabi karek muni ngene, itu kan ide Anda. Ayo tangekno kowe kaya takoki bareng. Paham ya? Paham. Lha iku kowe muslim tenan. Paham ya? Paham tak maksudnya? Kudu paham. Nek ora paham kudu paham. Nek ora dipaksa paham. Lha mboten niki pancen ngoten. Wong sing gawe ukuran mereka kok mulane wonten tiyang yo alkologus jenengan kiai dongane mati sik dongane ngene. Ki nek gawe ukuran kiai dongane mati ki dhewe sing nyai. Terus dongam mati. Aja ngongkon wong liya kon engko dongaku mati ora dongakno kuwi awakku sik. Nah itu udah adanya. Gobloknya kita ini kalau ukuran dibikin musuh kok terus kita bingung. Kalau orang wong Islam piye to ngongkon apik kok tukaran dhewe saling membunuh ini. Enggak ada ukuran kebaikan manusia harus ideal. Dunia mulai dhisik bercak-bercak, ono saling bunuh, ono zina, ono maling, ono korupsi. Dan apa ge ukuran kebenaran itu ciptakan orang yang begitu. Yo ora iso, lah iki muni ra iso ya wis biasa wae to ngono dunia. Kok repot, kok napa? Nek kula wis sering disoal, Gus jenengan kiai kula jarang roh jenengan salat qobliyah. Ya salat qobliyah kesunatane dilakoni, ora ngongkon wong liya kok nglakoni. Wis lakoni dhewe ngono ae. Kok repot. Aku wis wong alim nglakoni alim mosok kon salat qobliyah, kowe wis sing qobliyah. Apa kowe sing alim hafal Bukhari? Malah abot kan. Milah ndi kon ngapal Bukhari wis salat qobliyah. Ayo, sing repot. Banyak ulama tugasnya ora oleh kopiah sering, mari kok darani wajib. Nah, salam kira ulama kira untuk tugas iku. Ora untuk tugas jarang-jarang nglakoni sunnah. Jadi zaman sahabat itu ana wong salat duha tiap hari. Diparani Abdullah bin Mas'ud termasuk sahabat senior, termasuk 6 orang pertama Islam dimaki-maki. Kuwi gawe syariate sapa duha kok bendino. Apa kowe ape nandingi salat fardu? Itu kayu paling cepat itu seminggu pisan terus bulan. Dimaki-maki Abdullah bin Mas'ud, mboten bahal Abdullah bin Mas'ud dimaki-maki.
Mulane wonten tiyang sing boten nyunatno poso Rejab, ora nyunatno poso Asyura, termasuk Abu Bakar. Jadi poso Asyura disunatno binasi hadisi Rasulullah. Tapi tidak semua sahabat sepakat. Pemenang poso Rejab. Perkarane apa kowe ape nggih tandingan Ramadan. Dhisik urung ana Ramadan kunna nasumu Asyura, bareng ana Ramadan famin nama yasum wa min nama yuftir ana sing poso ana sing. Kuwi yen sahabat ku anggere wong poso kabeh ana sing nentang poso. Nek ora kabeh ana sing jadi umpama kok tapi lu kan sering salat poso. Mulane kathah sing poso Rejab. Mulane kula mboten. Umpama kok do ora kabeh kula nggih napa poso. Jadi umpama kok Rukin pun alime kados kula nggih pensiun. Nah boten nggih. Pokoke fardu kifayah aja kabeh. Nggih, dadi tarife fardu kifayah nak dilakoni salah siji pun gugur. Nak kabeh malah ora oleh. Ya malah kacau kan. Ya kacau to misalnya satu ono mayit mati fardu kifayah sak desa salat jenazah kabeh. Satpam leran, bakul leran, tukang bensin laran. Wah, tukang rumah sakit sing jaga oksigen laran. Kok kabeh salat jenazah. Ora pasien mati kabeh. Ya kok kan ana sing lakoni kok pritake krungu ya wis sing ya wis ora usah berlebihan grudak. Ya pancen ngono aturan Islam ngono. Nah, orang Jawa rada kecewa. Kok ora sungkuyungan bareng-bareng penting Islam grudak-gruduk iki malah kacau. Saiki bayangno ae, misale ana wong mati ning kampung 4 jam 8 jam kerja. Kantor pos tutup, ke salat jenazah, pasar tutup, langsung mobil-mobil angkot leren kabeh, taksi leren kabeh, macet kabeh. Perkara nek mau salat. Ora oleh kudu sebagian-sebagian. Paham ya, dadi agama niku ngoten niku mlakune dawuh Imam Syafi'i kunane kuno iku kesunatan utawa fardu kifayah ana sing nglakoni ya wis, ana sing nglakoni wis. Wis ora usah dijero-jero. Sakniki mboten wong karepe kepengin apa seragam. Jadi zaman bodoh ora. Mana Sayyidina Utsman nate wudu ping 3 terus wong darani atmam ta'us kowe wong sempurna mergo wudu persis Nabi. Suatu saat Sayyidina Utsman wudu ping 3. Asak satu ngakoni elek. Dari Sayyidina Utsman, hakadza fa'ala Rasulullah tawaddu salasan wa sintaini wa wasidatan. Aku iku mantune sahabat Nabi. Nabi wudu ping 3 ya aku roh bolak-balik ping 3 ya tau ping pisan. Kuwabe sahabat nak ngombe lungguh sik, gak ngadeg. Mergo roh dari Nabi nak ngombe kudu lungguh. Sayyidina Ali depan umum ngombe ngadeg. Aku mantune sering roh Nabi ngombe ngadeg. Kacau. Akhirnya ulama ya. Nah, kowe kan seraro. Akhirnya ulama sak enake dhewe kan mergo roh. Malah ana keunikan nak ngombe Zam-Zam kesunatane napa? Ngadeg. Lha iku ulama itu butuhe jaga kestabilan, nggih jaga napa. Wong ora ulama sing ngombe ngadeg tersangka. Baru kayak ulama, ilmu jadi bener Sayyidina Ali juara ngombe ngadeg. Ya pancen yo tenan, kesunatane lungguh tapi ngadeg yo oleh. Wudu kesunatane ping 3 tapi ping 2. Mergo logikane ngaten, dawuh Imam Syafi'i, pancen ulama yen cerdas-cerdas. Ulama cerdas. Aku tak pikir cerdasnya ngaten, misale wudu wajib ping 3, ya kan ya, basuh sirah ping 3, tangan ping 3. Ketika wajib ping 3, syarat sae ping 3 ku sing angka pertama itu tujuannya apa, Pak? Bagian dari 3 apa pemanasan? Pertanyaannya dari Imam Syafi'i, umpama wudu ngenteni sae ping 3, berarti sing pertama kan gak ono gunane. Kedua ya ora ono gunane. Bareng ping 3 lagi ono gunane. Dadi artinya nek ping pindho kok ora sida ya ora batal. Lah terus gunane apa ping 1 loro ini? Lah supaya ono gunane ya siji ku anggap ngilangi fardu. Kedua kesunatan, ketiga kesunatan. Mulane kula nu nak makmum masbuk, misale makmum Mustofa, nek anggere Mustofa salam pertama kula ya wis ngadeg. Sajane kula ngerti ngene iku elek, sing apik ngenteni salam kedua. Tapi ulama kudu ana sing gelem balelo, pokoke anggere salam pertama kudu ngadeg. Nah kula sering masbuk, santri kula katut kabeh ngrimam salam pertama yo ngadeg kabeh. Ya apik nggo tandingan sing ngenteni salam kedua. Mergo pertanyaane ngeten. Sing dadi rukun salat itu salam pertama atau kedua? Pertama, yakin? Yakin. Berarti ketika sudah salam pertama ini imam sudah keluar dari salat.
Kalau keluar dari sholat dia sudah ada imam Anda kan? Kalau sudah ada imam Anda tinggal aja nggak apa kok enteni wong. Wong dekne dhewe dada kok. Ya, mulane kula bali lho ngger imam salam yo. Sampai jono temu iki cerita hukume tok wiling-wilingan. Nak ngono iku hukume ngono iku. Tapi tentu idealnya kalau ngenteni salam. Makanya dari Imam Syafi'i nak salam pertama bar salam kok dekne ngentut. Iku gak batal, perkarane salate selesai. Tapi nak dekne salam kedua malah masalah kan? Berarti dia merasa masih dalam sholat. Ya macam hukum itu begitu ya sudah. Kira oleh protes. Wong logikane jen ngono. Jadi melane nak salam pertama berarti orang sudah keluar dari sholat. Berarti kan sudah ada imam kan? Berarti nak kowe cek nganggep iku imam malah keliru kan? Wong ra salat sih, Bu. Kok makmumi kan? Ayo kita ayo sing fanatik ngadeg bar salam kedua. Tapi aja nut madzhab kula aja. Dadi apa? Madzhab Imam Syafi'i boten madzhab kula. Jadi kan arah anut aku ya bangga Imam Syafi'i. Tapi kena mbok lakoni disalahno wong akeh, saku wae ngakoni kira rasa melok-melok pokoke. Nak imam salam pertama itu soleh. Mergo imam keluar dari salam pertama berarti sudah keluar dari nopo? Paham ya? Tapi api idealnya yang ngenteni bar salam kedua, ya wong sapi api wis ora. Jadi eling-eling kalau baleni malih. Kowe nak bela Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bela nganggo akal. Carane ngene iku, nak nabi dikongkon munggah langit. Nak kowe iso munggah langit berarti nabi ten. Mergo aku roh pengumumane pangeran nak kowe nabi. Lha nak saiki sing gawe ukuran wong kafir ya kon munggah dhewe ning langit. Delok berita langit Muhammad nabi tenan. Wong mereka yang bikin ukuran kok kita yang disuruh melakukan. Fair ta orang itu? Enggak kan? Misalnya kalau pulau di soal, Gus Kiai kudu sugih gak dadi bebane wong. Ya sugihno benang bar. Kok usul tok. Misalnya Kiai kudu zuhud Gus gak duwe dhuwit, sesuk tawakal. Ya latihan dhewe kowe wae sing kiai. Kok malah ngongkon? Kok tunggale misalnya rukun wong lanang kudu dibojo ayo lakoni sik nek iso. Nek ora iso ya meneng ae wae. Kok wong liya dikongkon apa? Ngapun. Lah kita ini sering dijebak oleh orang kafir, orang munafik, mereka bikin ukuran kebenaran, lalu korbannya kita. Kalau kita tidak bisa, seakan-akan yang salah. Ketika Rasulullah raiso terbang ning langit, raiso ngedono pangeran, raiso bareng malaikat, seakan-akan Rasulullah gak rasul, mergo raiso nekakno malaikat. Iku pintere tiyang napa? Kafir. Melanjut wa makaru, makra wa makarna, makra. Jadi mengkafir itu senengane gawe reka. Mulane masyhur Sayyidina Ali nate bacok Sayyidina Umar. Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Niku tahu dipermalukan tiyang Yahudi. Sing ra ngalu ya Umar kok dibacok. Pertama ada berita Mi'raj. Iku wong Yahudi nekani ning Ali. Ya Ali sing terkenal pinter. Ya Nabi sak pinter-pintere Sayyidina Ali kan wong waras, wong bener kan gak gelem bodoh nih. Kena wong Yahudi yo pinter. Bodoh. Ya Ali. Apa? Jadi si kelem angkat sitok. Sayyidina Ali ku gak nyongko nek urusan Mi'raj. Ya diangkat ke Ali. Barang diangkat sitok enak. Yo ora iso goblok. Lah iya ngono jare kancam, maksudnya Muhammad. Ngono sofi hukum. Ngono kancam ngeklaim iso terbang ning langit. Wong kowe dhewe ngono yo ora iso. Tidak ada kurang ajar gitu. Tidak ada mau bisa tok. Ora marem nek iso ngalar Sayyidina Ali. Golek Sayyidina Umar. Ya apa diperlakukan yang sama. Mbok Umar mergo wali, mbok muka apa, mbok mergo sira kelakuan Yahudi. Ya Umar, as'aluka amron. Aku apa takok kowe? Nek kowe iso jawab ya sahabat Muhammad tenan ora aja. Maka anak ya senteni ning kono. Jebule Umar mlebu mek pedang. Pelayang deh. Umar kerti lah karo Ali. Wong ambek wong Yahudi kok mbok jawab. Jawabane wong Yahudi ya pedang iki. Mereka Yahudi itu pinter-pinter. Sampai jadi asbabun nuzule wa inna sayatina la yuquna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la musyrikun. Wong-wong Yahudi pikirane wis setan.
Dan kecerdasan antar setan ini menjadi saling melengkapi. Jadi Kanjeng Nabi wonge lugu, wong lugu ummi maknane keibu-ibuan lugu, wong saleh lugu. Gak kepen bodho wong jenenge napa ummi, napa? Ummi ditakok, "Ya Muhammad, nak wedhus mati sing mateni sapa?" Ya apa? Ya wajar kan Nabi ya. Aneh mata agama. Sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangan-tangan manusia sing berlumuran dosa haram. Harusnya yang dipateni Allah itu yang halal karena orisinal, Pak. Ono kok elek Nabi. Kanjeng Nabi yo mentel ketemu wong ngoten tenan. Cara kula, cara sahabat kan oleh cangkem elek ora Nabi. Yo nak ngono pangan dhewe, selesai kan. Tapi Nabi kan gak pantes ngendikan koyo rugen ngono kan ora mungkin kan. Nah, cara aku gampang menong Yahudi ngono, ya wis tak halal pangan dhewe. Paham? Jadi asbabnya wa inna syayatina wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurur. Jadi antar Yahudi antar wong ra bener iku saling goleki satu makalah. Sing makalah iki nanti bisa menyudutkan Muhammad. Zukhrufal qawli napa? Ghurur sing iso meni. Nah termasuk itu tadi, membuat beberapa ukuran kebenaran. Jika kebenaran ini tidak memenuhi, terus digo alasan mendustakan Nabi Muhammad. Mau salemat, nak Nabi tenan, wong mati tangekno. Nak Nabi tenan, terbang ning langit, terus kok nggawa stempel kok pengiran. Nah ketika Muhammad gak iso, nak ngono kowe gak. Nah kita sebagai umat Nabi harus punya kecerdasan yang lebih dari itu. Iku mau kita ngomong, ukuran itu yang bikin Anda. Kalau ukuran kebenaran nunggu yang mati dibangkitkan, Anda yang bikin, ya Anda yang membangkitkan. Engko ayo do takok bareng. Ojo kok malah Nabi sing jadi korban. Nabi kan enggak yang punya ide itu kan, ngapain harus melakukan? Lha jenenge ulama itu jadi. Mulane jogeman wani ulama kuat. Nggih tenan mergo disebut bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu mau jadi ayat yang bayinat itu ning dadane wong sing duwe. Kalau sering ditanya orang-orang yang anti poligami, tak kok ini Pak Bahasa ini masih janggal. Kenapa sih Nabi itu harus menikah sampai 9? Kan kenapa poligami itu sunnah? Meskipun gue rawanillah, gue itu yakin nak poligami itu sunnah. Paling enggak kita masih bisa menjawab. Saiki nak ono bajingan preman, ngeloni wong papat terus duwe anak papat. Babunan papat dia anak 5 berarti 5 ping papat. Piro ping? Pinten? 20. Dadi preman kabeh. Sing saleh di bojo sitok, anake lagi sitok. Pomene dikon kabeh. Nah, saiki berarti wong nakal duwe populasi 20, wong saleh loro. Lah iku nak nganti 3 generasi sak kampung sing 4.000 ku dolim, sing 20 saleh. Kowe rido ana kejadian wong saleh meno cerita. Wes sak rawani wayo lan ku roh carane hujah. Soal rawani ku urusan mbek bojomu, urusanmu dhewe. Tapi kowe dhe logika hujah ben gak janggal ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Begitu juga masalah ifat. Cawe wedok mbok rabi terus dadi gak zina, dadi wong apik. Berarti kowe ngapikno wong sitok. Iku yo apik, loro luwe apik, telu. Ya wis ngono wae. Tapi niku Gusti nak wayah ucul sitok iku urusanem. Senengane kok bantah. Paling gak kowe roh kene apa nabi ku poligami, sahabat poligami mergo ngapikno wong sitok wae apik. Apa nek ngapikno wong loro. Apa meneh? Wong diware hujah wae kok ngenteni wis. Ya pokoke hujah iku logika ke ora usah iso buktekno, paham nggih? Mumpun tak kandhani ya ben selamat donya napa? Akhir. Masa kowe kalah mbek wartawan Republika, wartawan KR. Ndak saya ini nyata, saya punya sejarah nyata. Ketika Agim yang terkenal dulu kan poligami terus jatuh. Walhasil terus tulisan di media-media nasional itu kok yang dikritik tidak Agim tapi tentang poligami. Bahwa poligami itu hanya nuruti seks, hanya nuruti pemuasan nafsu. Dan yang nulis itu tokoh-tokoh muslim yang mungkin terjebak nggak tahu permainannya mereka. Walhasil ada wartawan Republika KR beberapa itu tanya saya, Pak Bahak, saya ini ahli jurnalistik, Pak Bahak ahli hukum Islam.
begini loh, kalau A'agim jatuh itu tidak apa-apa, dia hanya seorang A'agim. Tapi sekarang semua tulisan itu mengarah umat Islam dididik janggal dengan poligami. Sampean tahu tujuannya biar umat Islam janggal dengan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang kita khawatirkan. Jadi semua tulisan kok kritiknya terus pada poligami sudah tidak bahas. Supaya orang Islam semuanya janggal pada nabinya karena Nabi itu yang diinginkan, Bapak. Sampai mereka mensomasi supaya tulisan itu dihentikan, akhirnya dihentikan. Yang nulis ya tokoh-tokoh ini. Ya memang kita maklumi kalau yang nulis perempuan anti poligami, mungkin Anda sebagai pakar, enggak apa-apa. Anda punya trauma takut istri, hidup Anda dari istri, enggak apa-apa. Kamu takut itu enggak apa-apa. Tapi jangan hilangkan hujah bahwa itu sunnah. Paham ya, paham ya? Serane kok terus goblok tak utekke. Nek rawani wae urus-urusanmu dhewe, paham ya? Coba sekarang sampean pikir, misalnya saya keceluk Gus alim, janggal pisan mbek poligami, sak Indonesia janggal. Diam-diam orang awamnya yang imani pas-pasan. Nabi ku nek dinut sayang bojone. Nah, muni soe karena semuanya enggak tahu logikanya. Coba betapa musibah ini besar sekali, wong Islam janggal ambek nabinya. Coba kalau semuanya terlatih kayak saya, masih ora wani wayo lah, terlatih kabeh. Nulung sitok ape loro. Gendowe anake akeh. Berarti populasine nak wong soleh populasine sithik kalah ambek gendho. Berarti populasi akeh. Ape semua orang ngono. Lah nek bayangno. Tapi nak akeh bapake Rukin marat terus gizi buruk kabeh. Sing dolen sehat-sehat. Misale terus kowe bayangno, kok sing mbok bayangno Rukin wong Islam ning Jakarta si sugih rompok Rukin tok ku lha opo lho maksud. Kita kan salah contoh kan. Ya misalnya contoh Islam Abu Rizal Tadika yo kena lha opo contone amel. Lha kadang sing bantah kok sing bantah nyontokno. Misale Rukin wayo bojo. Terus anake gizi. Lha opo contone Cakri Tengi lha opo. Sing kon gawe contoh Rukin niku sapa? Mbok contoh misalnya Said Muhammad walim alama garwane akeh, turunane ya walim alim. Kan gak masalah Syarif Hidayat tuwa, Gunung Jati turunane bojone wakeh, turunane wakeh. Wabe wong alim turunane Syarif Hidayat bojone pirang-pirang. Sunan Ampel, Sunan Bonang garwane ya akeh. Lah opo contoh Rukin barang. Lagi pentingnya ngaji, ra iso nglakoni lah iku roh hujjah, termasuk sing diwarisno Allah niku qul falillahil hujjatul baligh. Wala hujjahe Allah diliwatno ulama. Dawe Sidina Ali, aku paling tak kangeni ulama sing marisi hujjatullah. Iku sing iso ngekeki penjelasan. Kalau bolak-balik ketemu ateis, iki ngoten. Buktinya apa kalau Muhammad itu nabi? Ya tak takut. Buktinya apa kalau dia ada nabi? Kalau kamu janggal nggak tahu nabinya, kenapa korbannya saya harus menjelaskan Anda? Wong yang janggal Anda, hilangkan sendiri kejanggalan Anda. Kok malah saya disuruh menghilangkan? Wong kamu yang bingung kok saya disuruh hilangi kebingungan Anda. Tapi Anda kan iman, ya karena saya tahu alasannya. Dan Anda tidak tahu. Masa yang tahu ngalah sama yang nggak tahu? Saya tahu alasannya Muhammad Nabi, kamu tidak tahu. Masa yang tahu anut yang nggak tahu? Mikir deh. Wong nggak tahu kok bangga. Wong nggak tahu kok apa? Bangga. Apa tuh hebatnya ulama kok diikuti? Loh, kamu nggak tahu kok bangga dengan pemikiran Anda, wong nggak tahu. Nah, kalau saya tahu hebatnya ulama, maka saya tidak janggal hormat ulama. Tapi saya tidak tahu, ya sudah. Tidak tahu itu sifat naksun, sifat kekurangan. Tahu itu sifat kelebihan. Masa yang tahu anut? Tawarai kecarane paham. Mulane kowe wiridan gak ora wiridan cek para pangeran kula. Perkanan kula mikir tenang hujjatullah. Ya tenang sampai bojo kula sakit ampun kula ndredeg nang wangis dalu-dalu. Gusti nang istikharah napa ana hadis sing aku gak paham. Aku maknane paham, lafate paham, tapi aku ora paham maksude hujjah Allah piye. Tak istikharah tenang nganti nangis. Kula mboten nate nangis ra duwe. Ora koyo kowe. Duwe
wiridan dari Allah kepen duwe akeh. Jadi pangeran kok nyaur utang. Pangeran ra melok gadekno BPKB kok boleh. Lho sing utang yo sapa, sing nganggo iku sapa? Kok pangeran mbok ora iku. Apa pangeran melok nganggo? Nah kecuali pangeran hukumnya melok nganggo nggo masjid tak dienggo perdamaian dunia iku oleh. Mulane gharim wong sing utang demi kebaikan oleh entuk zakat. Wong utang kan nggo wetengmu, nggo kepentingan, kok iki lapor apa? Pantes ra kula cara diutang lapor pangeran. Mergo tak dakwah, lha utang mbok nggo. Jadi mulane hujai Allah itu penting. Mergo nak hujai Allah hilang kasus. Ojo nganggo keramat karena tidak semua orang mukmin itu bisa keramat, nganggo akal. Tidak semua orang mukmin bisa nopo? Keramat. Tapi nak akal lah anggar wong iso dilatih. Mulane agama iki kaum yakilun di kaum ya, meskipun keramat itu ada bagi orang tertentu, tapi enggak bisa karena ada semua orang bisa, ada semua orang apa? Keramat. Paham ya? Mulane niku masyhur ulama riyen nak debat-debat. Wong Mu'tazilah debat ape ahli sunnah kalah yang perkara contoh turu. Menurut saya manusia itu bisa menentukan keinginannya sehingga dia menciptakan keinginannya sendiri. Buktinya kepen ngadeg, kepen luguh-luguh. Ketemu ulama ahli sunnah cerdas. Ya saiki buktekno kepen turu terus turu. Nah, yo ora iso nek iki. Mulane Allah dawuh wa min ayatihi manamukum billahi mana. Ayat kedijayaan Allah malah wong iso turu. Pas karep ra iso. Pas karep iso. Piye gitu. Pasti sadari ya disuruh. Mulane ayat kebesaran Allah itu turu-turu. Ayo jajal wong paling cerdas sak donya. Apa ngadeg-ngadeg tuku wong wedok iso 80 juta sing 40 iso. Tapi nak kon turu ora iso, yakin tetep. Orang kaya bisa apa saja misalnya orang kaya bisa apa saja. Wis cocok ora kon turu. Ora iso. Mulane ora rasane dadi wong alim to kowe iku ben-bener urip pemilu. Yo kowe iso presiden lah itu. Ora kepengin turu ora. Misalnya sumpah digugat wong akeh, ben turu lah iso. Katanya presiden bisa apa saja. Ben turu wae kok gak. Loro kan laras malah iso. Tenang. Lah, wah niku penyakit tuh kategori. Mikir. Lah iku ulama, iso maknani. Lah nek ora ulama kan di antara bukti kebesaran Allah adalah tidur. Malah janggal. Apa hebatnya tidur? Wah, Quran diwaca ora ulama is kacau. Disebut bal ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran itu menjadi ayat yang begitu jelas nyata ning dadane wong sing duwe. Mulane Nabi ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul ummah. Wong nak nikah wong wedok sing manahan, mergo aku ku bangga. Pertama kita janggal. Kalau anak akeh piye, ya paling enggak kamu tahu, kaya apa nak populasi ini wong dolim luwih cepet. Wong dolim berdemenan ning Bantul, bariku ning Gang Merah Jakarta, bariku demenan ning Aceh, bariku demenan ning Sulawesi. Anake pating jajar. Sing soleh wedi bojo anake musibah. Lha iku nak ping 1000 misal. Wong dolime 1000, selingkuh ping 5 rak 5000. Wong soleh 1000 wedinan kabeh. Anake mbok lah anak wong dolim kok yang dolim selingkuh meneh. Wah, populasine bermiliar-miliar kan? Paling ndak kira rawani wayo Allah roh logika iku. Wis akeh tetep rawani ku apik. Mau wis ngadu kula tak jamin itu bagus. Dhewe bikin masalah, paham. Tapi kowe roh logikane ben gak janggal mbek Kanjeng Nabi. Niku tok kepentingane ulama iku wong gak janggal mbek Nabi blok kok paham. Angel temen rangno kowe. Paham kan yo ora wani lah yo tak jamin yo. Ya ora kuat barang nak rugi. Dadi rawayo kan kemungkinane lho ora wani mbek. Ora. Terus ono sing kuat tapi ra di kesempatan ya. Wis cek ngono-ngono lah pokoke aja sampai kita didikte anti nopo poligami. Mergo kok wong Islam janggal mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku sing dikuatiri nopo ulama. Ulama mun iku tok boten ada kepentingan. Nah, kula kok sampean ra takolah tak terang.
Begitu juga kula sering ketemu santri-santri sing ra diklenek. Kepingine kiai itu duwe keramat. Jare ben wong kafir wedi. Iku apa padha karo kepingine Nabi Muhammad tuh nangekno wong mati ben ketok hebate. Iya nak ketok hebate, nak terus pikirane wong kafir, lho jebule dikongkon gelem. Apa ora lara nek jebule terus wis dituruti tenan jebule. Wong kono sama ora bener masalah. Umpama dituruti ana keajaiban ya kok dianggap sihir. Matur kok. Lagi pentingnya ngaji be ulama. Kula ngrasa taqarrub ila Allah, jenengan iki kudu ngrasa taqarrub ila Allah. Mergo ngerti kun falillahil hujjatul baligh. Dadi tujuane ngaji wong roh logika hukume Allah sehingga taslim bangga. Nah agama ini menempati akal kasta tertinggi. Paham ya? Menempati kasta akal nopo tertinggi. Lah nek ora usah galau suwe menang ngenten kula. Nek kepen dadi ahli jannah wae betul. Ulama mboten gadah kepentingan napa-napa. Ya sales ya butuh dhuwit rabi sak kadare, pokoke saurung. Kita enak mangan ki sak piring ulama-ulama niki boten kata-kata. Kita ngombe niki napa? Sak napa? Wa yauma ya'addu dzalimu ala yadihi. Wa yauma ya'addu lan ing dalem dinane nyokot sapa adzzalim wong zalim, ai musyriku tegese wong musyrik. Manane ten mriki zaman niku Uqbah bin Abi Mu'adz, wonten semaca Mu'adz wonten semaca Mu'adz. Kana ana sapa Uqbah bin Mu'adz unatapa iku ngucap sapa Uqbah bin Mu'adz bisyahadaten kelan syahadat. Dadi nate diambahin maca syahadat. Sumaro ja'a mengkon uli mencabut sapa Uqbah irdoan krana muasna nyenengno li Ubay bin Khalaf. Dadi riyen antar wong kafir toleransi. Aku wis Islam, mungkin Muhammad akoni bener tenan. Terus kancane ngeneng, bareng ngeneng, gak gitu Islam. Gara-gara dineng kanca, Islame dicabut ya ora gara-gara toleran. Nyokot ala yadihi ing atase tangan lorone zalim. Najman krana getun wa tahassuron lan nunani fi yaumil kiamat ing dalem dina kiamat. Ya kulo ngucap sapa zalim, ya letani duh menawa ingsun. Ya ya kulo tambi krana ya letani menawa ingsun. Utaya kuwi tambihi krana makna ngelingno itaqat tungalap ingsun mak rasul sertane rasul Muhammad bin Muhammad sabilan ing dalan tori konteks dalan tinggal juga maring petunjuk. Ya welata dusial ingsun alifu te alifi welata iwatun kegendenan anya idofati sangi ya idofa ay walati tegese kecelakaan itu. Wa maknahu itu hal kati kerusakan ingsun. Ya welata laitani menawa ingsun lam attaqi orang ngalap ingsun fulanan ing fulan. Manane ubayan tegese Ubay bin Khalaf. Khalilan ing kanca. Aku zaman ning donya kok sial, mek kanca salah. Lan sampean kudu syukur nggih di kanca ulama. Kok wong sekali salah teman iku repot. Saingane masalah duwe api-apian merek mobil, merek HP wis repot. Ketika ulama saingan api-apian para pangeran, salah kanca ku repot. Wis kuwi api-apian awak, wis tengkoto, ngono juga mau kegiatane senam dari api-apian maju, ayo repot. Ora antara wong sugih api-apian seri mobil, seri HP. Kok kelompok sosialita api-apian bojo ngono sing aki-akian bojo. Waduh, aki-akian pasangan, aki-akian bojo lumayan ono halale, aki-akian nopo? Ngerti-ngerti. Lakot mergo salah kawan, angger salah kawan nggih salah komunitas, akhirnya salah nopo nggih. Salah nilai yang diagung-agungkan. Saya komunitas mobil kan, mobil mau BMW, aku Ferrari, aku Lamborghini kan begitu. Tapi nek kancanan wong saleh kan ciri tamang saleh ku kancanan wong melarat. Aku di kanca loro kowe ditelu. Aki-akian mulang, akhirnya kompetisinya kan dalam kebaikan. Utawa tema bersama itu kok rido be kodok-kodok kesikik gitu. Oh dige kriting yo rido yo dia melarat yo rido. Akhire cocokan apa ri? Terus akhir ono sing usul. Oh di bojo elek yo rido. Lah tapi nah ya itu pentingnya kanca, anggar komunitas latihan rido ya kabeh cerita latihan apa? Itu. Tapi nak kabeh kepingine tomak nggih. Tomak itu mulane jogeman salah nopo kanca. Mergo wong kabeh nang akhirat iku sok ben ketune mergo salah pilih teman. Eling-eling salah pilih teman. Ya le tadi lam atakhid fulanan nopo khalila. Duh ketune apa kancanan wong iku. Umpama kancanan iki ra enak. Mulane jogeman nggih salah kanca. Wae di kanca permanen sing saleh, liyane go pemanasan lho, rame-ramenan dunyo. Nggih rame-ramenan apa? Dunyo. Tapi duwe panutan nggih, duwe napa? Laqad adallani anit dzikri, laqad adallani anit dzikri.
Teman-teman nyesatno sapa fulan sing kancane dikne zaman dunya ning ingsun nyesatno ani zikri saking eling Quran atau ayat Quran isi Quran. Ba'da ijja'ali sause teko apa Quran ingsun. Ai anrodani krana iso balekno sapa Khalil ni ingsun alil imani sing iman bi lan Quran. Cek ketunku gara-gara nuruti kanca aku wis iman di Quran dadine ora napa iman. Ya gara-gara salah kanca. Nggih tenan yakin dan wong salah kanca ku repot. Kala dawuh sapa wa taala wa kana syaitanu bil insani qadula. Wa kana lan ana sapa setan insani marang manusia. Kula niku ora niki kula cerita pengalaman kula yo kathah kanca kiai ya sebagian yo bener sebagian yo ora bener. Mulane niku nak cerita kula niku kadang yo menggiurkan. Kowe nak Gus kancanan pejabat, haji bareng pejabat kowe nak wis difasilitasi ana ajudan, enggak menemukan kesulitan sama sekali. Kita sebagai kiai punya nafsu kadang yang tertarik. Tapi bareng tak eling-eling. Itu kalau misalnya komunitas kiai selalu bahas gitu, orang juga akan bahas gitu komunitas itu. Tapi ketika kalau ketemu tiang soleh, ketemu tiang-tiang sing tahajud, kowe nak jenenge tahajud, urip mbek pangeran, sampeyan mati yo ngurusi pangeran, ning donya pangeran. Aku mati ra mbek pejabat, ra mbek kanca. Urip gua boleh wis mau sedih lho. Habis ya. Akhirnya katut sing bener. Engko kan nang wong sing donya neh katut kedonya. Ya lumayan kan ana perimbangan. Tapi kula ngrasakno, kula sing wong alim ngrasakno betapa teman itu sering menyesatkan gara-gara gitu. Kula anggere tahajud, anggere pas sampai pangeran. Kula nak badhe tahajud itu katanya ngopi riyen, setengah papat ngopi riyen. Nggih damel piyambak. Bareng ngopi kan ngayal kan, tapi khayalku ora koyo kowe so ngayal. Ndak saya ijazahi sampean. Saya itu biasanya kalau setengah 4 itu ngopi dulu terus nulis tasbih. Banyak sekali, mungkin tulisan tasbih saya entah sudah berapa buku. Yang sering saya tulis itu tasbihnya Sulaiman bin Mu'tamir. Yaitu ya subhanallah bil al-mizan, subhanallah bil as-samawati wal ardi, subhanallah bil amal khalaq, subhanallah wa zinata ma khalaq, subhanallah wa zinata ma huwa khaliq. Itu tak tulis, tak hayati. Yes gitu, akhirnya nikmat. Ketika saya nikmati itu diceritani haji mbek pejabat itu sudah. Ya ndak anti saya ulang-ulang saya ndak anti. Mungkin suatu saat saya ditakdir haji sama pejabat. Tapi saya tidak tahu apa takdir itu kelaksanaan apa enggak. Semoga ya enggak tahu lah pokoknya enggak tahu. Tapi paling enggak harus menjadi asiknya opor kenal pejabat. Meskipun saya tidak anti. Karena saya sudah menikmati itu. Gampang caranya kancanan ulama itu tadi. Ketika saya belajar Ihya, belajar Abdul Qasim Al-Junaidi diterangno. Kowe ning gadani ibu ya dhewean, wis ben ning kuburan dhewean, sampeyan ngadepi Allah dhewean, kaya ngliwati siratal mustaqim. Wedi siratal mustaqim mbek pangap. Ini temannya pangap. Pangape dhewe mikir ngadepi siratal. Kowe iso gertak malaikat mungkar nakir. Saya temannya Pak Presiden. Malah semangat nuduke. Jajal ke kancanan wali, mungkar nakir mikir. Dalam dunia kewalian, kowe oleh ra percaya karena ini hanya dunia wali. Artinya tidak ada hadis sahihnya, tapi saya percaya. Karena saya percaya ilmunya wali. Yang bisa menggetarkan mungkar nakir itu wali ya Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah itu sehidup-hidupnya hanya menyanyikan tentang keindahan Tuhan. Sehingga dia tidak pernah tidur malam karena asik dengan apa? Tuhan. Agar apa ngantuk nyifati Allah ra sido ngantuk. Begitu. Pokoknya dia sehidup-hidupnya itu asik dengan Allah. Mulane sampean pernah dengar sinten Rabi'ah napa? Adawiyah. Ketika dia mati, malaikat mungkar nakir itu secara tidak sopan cara dene. Takok, marabbuka, pangeranmu, marabbuki, pangeranmu niku. Nangis Rabi'ah, nangis terseduh-seduh. Nangis. Ya Allah, niki wonten tiyang jenengan zat paling zahir, zat sing sak donya kudu kenal, kudu roh. Niki wonten makhluk jenengan aneh. Takon jenengan niku sinten? Kok wae to, Den? Oh, ono wong cek nakokno pangeran niku sapa? Wae. Ya Allah Gusti, saya belum pernah setersiksa ini. Menurut kula jenengan niku az-zahir, zat sing begitu jelas. Jadi tidak perlu dipertanyakan. Niki wonten kawulane jenengan tanglet jenengan niku sinten wae to. Wong akeh bingung kok iki piye. Dekne prosedur ae ngadepi. Akhirnya matur pangeran, Gusti niki sepundi lha yo ngono kok takok. Jadi kita warai, jadi sampean
Kena ape niru Robi Adawiyah ya monggo. Cuma anak kowe niru gawe-gawe tetep ditutup. Karena Anda tidak punya perasaan yang sama dengan Robiah. Hanya cinta Anda kan tidak berpuluh-puluh tahun terbukti kan. Cinta Anda sesaat. Iku wae seneng Allah nggo ngadepi mungkar nakir, tambah semangat. Nek Robiah Adawa kan cinta sejati. Jadi dia ini janggal, ono wong kok nyebut ya Allah janggal. Allah itu az-zahir. Mulane dari ahli hakikat maro ausya'an illa wa ra'ahu fihi. Tidak pernah melihat sesuatu kecuali melihat Allah. Mergo misale delok bumi ya gaweane Allah, delok Mustafa ya gawe kuat ben delok perkara eling Allah. Lah Allah zat paling jelas az-zahir, zahir banget jelas. Lho barang-barang jelas kok ditakokno Gusti kula lu kecewa. Teng dunya kok tesih wonten tiyang sing tanglet jenengan niku. Gusti niki kawula jenengan paling aneh sing nate kula temui. Wani iki. Wani kan, monggo dijajal mengke. Jadi kancanan wali di pikiran wali, kancanan wong dolim akhirnya di pikiran apa? Lah nek kira iso kancanan yo sinau kita. Nek ora iso tak sinau, tak obral. Gampang to. Ngaji ning yusru nek ngomong lho. Gampang. Sapa diem kok repot. Ngaji ngene bar wis. Kan ora usah kenal kula, sampeyan wis kenal ora sawisane pangeran kira ikhlas ketemu lho wis warga kok repot senengane kok apa? Mungkin aktor. Jadi paham gitu. Begitu juga pikirannya Imam Sibawi. Imam Sibawi darani Allahu a'raful ma'arif, ma'rifat isim ma'rifat itu lafaz nopo? Allah. Mergo Allah lafaz paling jelas. Akhirnya Imam Sibawi yang mlebu swarga. Barokah darani Allah a'raful ma'. Jadi wong mlebu swarga iku barokah pikirane wali-wali. Disebut al-hujjah, ya disebut nopo? Al-hujjah. Nggih, ana jarane. Kulo nu tak eling-eling Abdul Qasim Al-Junaidi nang ngendikan yo lucu. Ya ora untuk cangkem elek cara ngawam, tapi dekne wong alim wali ya. Jadi dekne ora percaya nang wedi pangeran. Misale Mustafa kan menamuni wedi pangeran, yo nangis dadi wedi neraka, nangis. Bariku mangan yo ndak akeh. Bariku ngeloni bojone yo anake akeh. Mulai dari Abdul Qasim Al-Junaidi. Hadza khaufi minka. Hadza amni minka ma'al khaufi minka. Fa kaifa amni minka ma'al amni minka. Lho eling. Maksudnya ngaten niku. Hadza amni minka ma'al khaufi minka. Lho kula teng donya ora munamuni wedi jenengan ya Gusti, tapi waya mangan. Ayo jajal wong sing istighosan niku. Dielingno dosane nuwangis kabeh. Bariku ngentek sego. Wis ora usah munafik, iku biasa mawon niku mboten F kok. Paham? Istighfar dielingno dosa nuwangis kabeh. Bariku disukui mangan tek ora. Iku ora F, saya ulang-ulang, ora F lho, mboten celok. Ya tak yo tak. Iku daya kok cek inane Gusti, kula munamuni wedi jenengan ternyata nak mangan yo entek akeh, yo duwe anak akeh, yo macam-macam. Lu munamuni wedi kok sing kenikmatan jalan. Terus fakai fa amni minka ma'al amni minka. Fakai fa farohi bika ma'al amni minka. Jadi hada farohi bika ma'al khaufi minka. Fakai fa farohi bika ma'al amni minka. Nak teng donya kula ora jelas mlebu swargane, mongan mangan. Kowe agak jelas swargane to, tapi wae mangan, wae kelon ya kelon, wae guyon. Tapi tetep munamuni wedi. Wedi neraka, wedi pangeran. Ayo sing ngaji ning kene kabeh wedi kabeh pangeran, wedi to? Wedi neraka. Mangane jalan ta mandeg. Kelone jalan ta mandeg. Gusti, lha niku sing mari termasuk Abdul Qasim Al-Junaidi para pangeran. Gusti cek rahmane jenengan, medekno kula kabeh teng neraka, tapi kula tetep iso nikmati jenengan teng dunya, iso mangan, iso ngombe. Kaya napa nikmati swarga, wis ana jaminan aman saking azabe jeneng. Mulane nikmat sejati swarga mergo nikmati plus ada pengumuman tidak akan lagi ana bendune Allah Subhanahu. Tapi dasar wong swarga yo ana raisane wong manungsa. Madarani goblok walat yang ahli swarga barane goblok. Ahli swarga niku ora ampun untuk bojo kakak. Mergo sebagian ning donya ora wani wayah wong dadi mengke terus. Kan jare wong lanang sitok untuk widadari piro? Piro?
Satu piro? 70 dari Mustafa itu. Dia cita-citane 70. Tawangane khusyuk ngene cita-citane. Jadi gaya tok dene, khusyuk gaya tok. Tetep cita-citane ngeloni umroh. Lah iku kalau wong 70 mesti wis mangan-mangan ngono. Ana pengumuman kok pangeran, ya ahlal jannah. Apa kamu itu punya permintaan? Iku ahli jannah ora iso mikir, ya Rabbi, saya itu mau minta apa lagi? Kita wajahnya sudah putih, alam tuh bayit wujuhana, kita sudah ganteng semua, gak beriting itu pokoknya sampai. Terus juga kok nopo malih, bojo ge mun kata macam. Terus dawuh Allah, saiki tak umumno, nak kowe iku tak ridani ora bakal tak bendu. Lagi wong sak swarga sujud syukur seneng ra koyo senenge saat itu. Ternyata bertahun-tahun dekne kelon mangan gak sadar suatu saat diusir gak mikir dekne. Wong urung diumumno kemungkinan diusir wis lagi dipikir. Padahal Gus Warko kelon mangan ngono. Bareng dilekno pangeran, saiki ukhillu lakum ridwan iki saiki tak ridani. Fala asqatu alaikum ba'dahu abadan. Kira bakal tak bendu. Ya Allah Gusti wingi-wingi ternyata kula salah. Wong urung tok legalitas. Tapi Allah maklumi. Paham ya Allah napa? Maklumi. Nah jeneng kelakuane wong nggih ngoten iki. Ana iki dilebokno swarga bleng wis lali gurune, lali nabi langsung. Wis langsung. Wis parah. Mulane masyhur ning dunia kewalian niku nang kitab-kitab wali kados teng Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, teng kitab Hikam Abdul Qasim Al-Junaidi wali-wali sowan pangeran dipimpin Kanjeng Nabi. Ditakoki antar wali takok. Sim, mereka Abu Yazid, sim, lanti umatem kok dhewean. Iya sih, padahal wong sing seneng aku kudu mlebu swarga. Terus Allah dawuh, umatem iku ngibadah be aku yen kepen mlebu swarga sing penuh widadari di pakanan. Mereka yang pawon di swarga iku do mangan. Lah anak kowe kekasihku mergo cita-cita mlebu swarga iku kepen ketemu aku yo ning kene. Ya, tapi kan sesuai rencana, memang inginnya itu ya sudah. Tapi alhamdulillah pangeran itu orang tersinggung. Wong mlebu omahe pangeran ora pamit. Yo ora sowan sik kok dibarno. Lho iku atangke. Lho cara aku sing dowo mata usir. Lha iku gak ana riwayat pangeran Ya Abul Qasim wong-wong iku cita-citane swarga iku mangan-makan. Mulane ora wor kuwe iku do ning pintu ning pawon-pawon napa. Swarga. Tapi cara kula nggih mun sae dah bagus. Cuma cek ra sopane maksudnya mlebu. Mane lewat ngaji niki kula suwun nek ijek sadar eling. Pokoke mlebu pertama niku Gusti kula madosi jenengan badhe nikmati swarga. Tapi nek wis ora kuat ya wis wes susunudone be pangeran, nah iki wes ngempet rawa ya wis wedi bojo macam-macam sing donya wis ngempet melarat ya macam-macam wis. Paham ya terus mlebu swarga ya kelas-kelasan. Iki cuma nggih wae kula pesen. Wong nak kancanan wali. Misale kira menangi Imam Ghazali, Abdul Qasim Al-Jilani menangi karyane. Ora iso ya takok ulama. Kula gadah naskah wali itu banyak. Di antara kitab Tabaqatul Auliya karangan Imam Sa'roni. Imam Sa'roni itu muridnya Imam Zakaria Al-Ansari. Makanya banyak kiai Jawa jenenge napa? Sa'roni karena dulu ada wali kutub namanya siapa? Sa'roni. Saya punya naskah beliau itu banyak sekali, tidak sekedar banyak sekali. Namanya Tabaqatul Auliya. Jadi klasmennya para wali dan itu enggak ada nama Anda di situ itu. Itu ada. Jadi wali ono klasmennya kan. Wali sangka ulama, misalnya Imam Syafi'i, Imam ini wali dari kelas kutub ini wali Abdal ini. Saya tidak tahu kenapa nama Anda ada, tapi saya yakin beliau bikin itu tidak karena sentimen. Jadi yang tidak masuk memang ya tidak masuk, memang yang tidak masuk. Nah teman-teman, caranya rofi ya Gus, mereka itu orang-orang khusus yang punya kriteria, ya karena mereka punya aturannya sendiri. Tapi yang saya itu saya tidak peduli dengan keramat-keramat wali itu tidak peduli. Hanya tidak peduli itu tidak penting untuk cara kita benar Nabi Muhammad. Yang penting adalah cara berpikir mereka, akal mereka, cara mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang saya kira. Itu tadi misalnya Abdul Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid, itu tiap mangan ngendikan ngeten, Gusti kula seneng jenengan niku wajar. Wong jenengan sing ngekeki mangan kula.
Jenengan sing ngekeki tempat kula, ngekeki nikmat kula. Dadi kula seneng jenengan iku wajar. Sing boten wajar jenengan kok seneng kula, padahal jenengan enggak butuh. Loh Allah itu enggak butuh kita, tapi Allah mencintai kita. Loh coba Allah ngasih kita makan tuh alasannya apa? Wong Allah enggak butuh kita. Loh kayak ngekeki mangan buruh butuh pekerjaannya, ngekeki mangan bojo kayak butuh ngeloni. Wong ora butuh kok ngekeki. Coba barokah saya baca itu, cinta saya sama Allah itu menaik mungkin 1000 derajat. Karena saya kagum sama Allah, wong enggak butuh kok ngasih. Coba Anda pergi ke Jakarta, kenal orang yang enggak butuh kamu, dikasih 1 juta aneh kan? Enggak butuh sama sekali sama kita. Ngasih. Allah itu enggak butuh sama sekali sama kita, tapi ngasih. Dan pikiran itu kita temukan dari naskahnya para ya aneh to, ora butuh kok. Lah nek kowe muni seneng pangeran, terus mbok anggap itu ibadah tertinggi, ya seneng pangeran ibadah tertinggi, tapi ono wajare, pancen ke butuh ora. Kayak kowe seneng wong ayu kan wajar pancen ayu. Lah wong ayu seneng ruwet. Semper mesti kan aneh. Lah Allah ku zat sing paling bener, paling hak, paling waras, paling bener, paling kabeh, ora butuh kowe ngekeki, ora ono liya kecuali saking rahmane Allah Subhanahu. Coba kita baca ya Rahman ya Rahim tiap hari, tapi tidak bisa kita mencintai Allah secintanya Zakaria Al-Ansori, Abu Yazid Al-Bustami, karena mereka punya hujjah, punya apa? Ya di antara hujjah ini wong jenengan ra butuh kok nyuka. Lah kowe tak korup nang nganggo caram dhewe. Mocone banter-banteran aki-akian. Nah, bar iku mangan akeh. Ngono tok. Dadi ilmu. Jadi itu harus ulama sing ilmu iki. Ya, tapi wong di kekurangan sing ulama ra iso wiridan. Nah, akhire dikritik. Natane ra kuat wiridan. Suwe jare sing ulama, kowe wiridan kowe seneng pangeran ngono-ngono wae. Lah iku suwun wis. Ora usah melo-melo niku. Soale sing ikhlas nek dikritik wis meneng ae, kok cocokan sing mlebu swarga ndi. Mboten mau tantang ora penting. Adu argumentasi tentunya mboten apa. Borge eleng-eleng itu salah teman, salah pemikiran itu bahaya. Mergo tiyang teng neraka jeng ben ketune napa? Ya letani ya wailata letani lam attakhid fulanan khalila. Laqad adzallani 'ani dzikri ba'da idjan. Wa kana lan ana sapa setan insani maring manusa il kafir itu sing kafir khudulan iku seneng nginakno, maksudnya seneng menyengsarakan. Bi ayat rukahu, gambare arep ninggal sapa setan ku ing wong dolim, tapi sakwise ditinggal wae tabarru alan dada ya utawa napa lebaran sapa setan ing sanggung dolim mindal balak nalikane siksa. Wa qala rasul ya rabbi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi